Ambak Mas Gareng Jajak niki sampun kondang, sampun laris dugi pundi-pundi yen perlu Jawa Timur. Niki riyen mahasiswa kula. Ning ketemu sak panggung nggih nembe dalu niki tur wonten grobokan wonten dalemipun piyambak. Nggih Mas. Alhamdulillah. Sungkem bekti kula Pake. Nggih, sami-sami. Api-apike mahasiswa niku yen isih ngajeni, isih ngakoni lamun to biyen nate aku nularke ilmu ning sampeyan. Nggih, mboten badhe selak wong jenyatanipun kados ngaten kok. Pertanyaannya, dawuh, sampean ning isi ndek mben jurusane lak pedalangan. Bareng lulus kok malah dadi gareng. Wah, jenengan sing mboten paham. Lah pancen aku takon. Lah nggih, kula jelaskan. Lah iya, takono ngono ayo. Nuwun sewu Pake. Janipun upama kula ndalang, kondange niku iso ngungkuli jenengan. Estu. Upama kula ndalang kondange saged ngungkuli kula nggih. Nggih, lah nek aku kondang, lah terus kanca-kanca dalang iki piye nasibe? Tujune lek jenengan panggih kula kok teng grobokan, pamaning Jawa Timur tak tonyo ndasmu nggih. Ah ya mboten napa-napa wong ya cita-cita boleh kok. Nggih, nek cita-cita mboten jane. Cita-cita mboten. Saya tok jane ndek men sampean kuliah ning isi, yen lulus sih jane pengen dadi napa? Wong cita-citane kula kaya bapak kula kok. Napa? Cita-citane kula kaya bapak kula dadi pegawai Pertamina. Oh, lah kok terus dadi gareng? Lah ya gur cita-cita wong kabeh kersane Gusti Allah nyatane kaya ngene mlakune dadi gareng ya tak syukuri. Wong niki kula nggih gur golek hiburan kok Pak asline. Dadi ora butuh duit. Lah tak duit tak nggih napa wong kula gak duwe duit teko terus sik. Masya Allah. Ora sombong niki termasuk wong kecukupan Pak. Rene ya Mas. Dawuh tak pancal raimu ngene. Mboten guyon ora. Nggih pancen ngoten sih jenenge rejeki sangan paran. Yen mboten midhanget dawuhipun Begawan sapa? Arep lho Pak sinten lho? Sapa? Ayo jurusan pedalangan lho, ayo. Pendhita Talkondo sapa? Bismo Bismo. Bismo. Bismo alias Bisma. Ora ngono kuwi. Kok iso Bisma mbiyen 8 semester lho sampean yo sarjana seni lho. Ayo. Bismo alias apa? Dewa Amral. Dewa Broto. Dewa Broto. Iya, nggih. Pripun ngendikane Bismo wae? Ampun celometan. Celometan iki empan-papan yen pas nggen serius ya serius. Niki lak nggen seger, nggen santai. Silakan mboten napa. Bebas nggih. Bebas. Oke, terima kasih. Deal nggih. Deal. Mboten ono tidak ada sekat di antara dalang karo pelawak, tidak ada sekat antara dosen dan rektor. Sama. Rektor kaya kowe kampuse apa Gunung Botak apa piye? Masya Allah. Kemaki ya monggo, kemlelet ya monggo. Sampeyan iso rektor iki lho, cara ngendi lho? Gek mahasiswane sapa sing gelem ngono. Beh. Dereng pikantuk kabar jenengan. Urung. Rektor isi Prodadi ngene iki. Non rektor isi Purwodadi. Purwodadi nek isine to? Beh, jenengan gak paham. Hampir. Wah. Nembe umpama. Nggih. Amin. Ya. Ya tak dongake esuk ana isi ning Purwodadi rencanane wonten Blurong nggih wonten, Ponorogo nggih wonten. Ngoten. Ning pamane teng Grobogan Purwodadi enten isi nggih. Nuwun sewu kula suwun Bapak Ibu para pejabat dosene sampun niki. Ha ya ngono iki. Mboten napa-napa wong kula pun diterima di Undip kok. Universitas Diponegoro Semarang mriko? Beh, kaduan kelinci panjenengan. Lah ngendi? Undip. Undip iki Universitas di Purwodadi. Jadi enten melih mungkin. Biyen melu aku rung lucu ngene iki lho biyen. Seksine cah-cah iki lho ayo biyen. Ning Medion iki setelan untah terus gagal terus dhek. Pateni sisihku ngoten no.